Sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara Rebo 12 Maret 2020. Kawas dening kawula Dipura saking Kesmantara. Renungan dinten menika kaparingan jejer jaga jukuwa lan ndedonga. Dene ayat ingkang dados renungan kita ing dinten menika saking Lukas 21 ayat 36 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Padha tansah jaga jukuwa lan ndedonga supaya kowe diparingi kakuatan kang njalari padha ora bakal ngalami lelakon iku lan supaya kowe padha bisa sembodo anggonmu ngadhep putraning manungsa. Para sedherek, sinten ingkang tansah nindakaken ayahan jaga lan ayahan nunjukaken pandonga? Wangsulanipun ingkang nindakaken ayahan jaga menika satpam. Dene ingkang nindakaken ayahan ngunjukaken pandonga menika pandhita utawi tokoh agama. Ananging ayat menika ngataken dhateng kita boten namung satpam ingkang jaga, ugi boten namung pandhita utawi tokoh agama ingkang ngunjukaken pandonga. Saben tiyang pitados kedah tansah jumoga lan ndedonga awit kita boten mangertos gesang kita padintenan menapa ingkang badhe kalampahan ing gesang, menapa ingkang badhe kita adepi saben dinanipun. Perkawis ingkang indah menapa malah perkawis ingkang njalari sisahing manah. Pramila Gusti Yesus paring dawuh dhateng para muridipun, padha tansah jaga jukuwa lan ndedonga. Tumindak menika perlu katindakaken awit kanthi jumoga lan ndedonga kita tansah gesang ing kawaspadan lan ngatos-atos. Iman ingkang leres menika kedahipun kados mekaten, tansah kebak ing kawaspadan lan pangatos-atos. Kenging menapa? Awit sanajan Gusti paring prasetya badhe mitulungi gesangipun umatipun, ananging kita taksih gesang ing jagat. Ugi kita boten manungsa ingkang kiyat ing bab menapa kemawon. Kita celak ing kawontenan ingkang ringkih ing iman, ringkih ing badan, lan ringkih ing bab pepinginan daging. Patrap jumoga lan ndedonga menika kedah kaudi saben wekdal supados kita boten gampil dumawah ing dosa. Langkung-langkung kados ingkang kaserat, lan supaya kowe padha bisa sembodo anggonmu ngadhep putraning manungsa. Nalika sawekdal-wekdal Gusti Yesus rawuh ingkang kaping kalih lan ngadili gesanging manungsa, panjenenganipun manggihaken kita sembodo ing salebeting gesang. Menika umat kagunganipun Gusti. Awit saking menika sumangga ingkang taksih nganggep remeh tumindak jumoga lan ndedonga, ugi ingkang ngendhe-endhe tumindak ing jumoga lan ndedonga ing gesang padintenanipun. Kita ewahi. Kita kedah tansah jumoga lan ndedonga amrih wilujeng ing jagat lan ing ngarsanipun Gusti Yesus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti kawula pasrahaken gesang kawula dinten menika ing asta paduka. Supados kawula tansah jumoga lan ndedonga ing gesang saben dinanipun. Gusti mugi paring berkah dumateng kawula sedaya ing dinten menika. Amin.